Tut lehmu WhatsAppan cek paket datane yen nang TK kupone genande elingo yen mantan nakono kabarmu tandane iku ora nanging kangen kringet bareng awakmu tak gawe los dong blas aku ra rewel nyanding sliramu sing angel disetel tutuk no settingan karo wong liya rapopo aku ra gelo kok tutupi nomor embok kanthi dirasa tati angel diapusi senajan mau ganti tukang